Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai bocah-bocah, piye kabare? Do sehat? Ketemu maneh karo Bunia. Dina iki arep nyinaoni babagan kabudayaan, yaiku tentang sejarahe aksara Jawa. Aksara Jawa. Huruf Jawa kuwi kelebut bukti warna-warnine budaya lan sastra Jawa. Awit ing jaman saiki isih akeh wong kang nyinaoni babagan tulisan Jawa. Aksara Jawa kuwi diciptakan déning Aji Saka. Aksara Jawa kuwi pinangka pepeling marang kasetyane abdi kinasihe kang aran Dara lan Sembada. Nah, huruf Jawa itu termasuk bukti warna-warninya budaya dan sastra Jawa. Sejak zaman sekarang, masih banyak orang yang belajar tentang tulisan Jawa. Aksara Jawa itu diciptakan oleh Aji Saka. Aksara Jawa itu sebagai pengingat kepada kesetiaan pembantu yang dikasihi yang bernama Dara lan Sembada. Sejarahe aksara Jawa. Ing jaman dhisik ana satriya kang aran Raden Aji Saka. Raden Aji Saka kuwi satriya kang gedhe dhuwur pawakane, bagus rupane lan sekti mandraguna. Saben dina Aji Saka tansah nglembara kanggo golek kawruh lan ilmu ing salumahe papan. Ing lembarane Aji Saka tansah dikancani déning abdi loro kinasihe kang aran Dara lan Sembada. Pada zaman dahulu ada satria yang bernama Raden Aji Saka. Raden Aji Saka itu satria yang besar tinggi, bagus mukanya, dan mempunyai kekuatan. Setiap hari Raden Aji Saka mengembara untuk mencari ilmu di sembarang tempat. Dalam pengembaraannya, Aji Saka ditemani oleh 2 orang pembantu yang dikasihinya, yang bernama Dara lan Sembada. Ing salah sawijine dina, Aji Saka nilarake Dara ing salah sawijine papan lan nitipake pusakane marang Dara. Sedurunge nerusake laku, Raden Aji Saka pesen yen keris kuwi ora oleh diwenehake marang sapa wae kejaba déning Raden Aji Saka langsung. Minangka abdi kang manut marang bendarane, Dara nyaguhi lan janji ora bakal ngawenehake keris kuwi saliyane marang Raden Aji Saka. Di suatu hari, Aji Saka meninggalkan Dara di salah suatu tempat dan menitipkan pusakanya kepada Dara. Sebelum melanjutkan perjalanan, Raden Aji Saka berpesan kalau keris itu tidak boleh diberikan kepada siapa saja, kecuali kepada Raden Aji Saka langsung. Menurut abdi yang patuh kepada tuannya, Dara menyanggupi dan berjanji tidak akan memberikan keris itu selain kepada Raden Aji Saka. Sawise kuwi, Raden Aji Saka lan Sembada nerusake laku nglembara meneh. Rakrasa wis 10 taun anggone Aji Saka nilarake Dara lan nitipake keris marang dheweke. Ing sawijine dina, Prabu Aji Saka pangupas dawuh marang Sembada kanggo njupuk keris sisan mapak Dara amrihe isa kumpul meneh karo Aji Saka. Sembada banjur mapak Dara. Lelorone padha rangkulan amarga suwe ora ketemu. Nangis sakwise Sembada ngomong kon njupuk pusakane Raden Aji Saka,
Dora puguh ora gelem ngewenehake amarga wis janji ora bakal ngewenehake keris kuwi kejaba bendarane langsung. Nanging Sembada uga puguh njupuk keris kuwi amarga wonge kudu manut marang aturane Raden Ajisaka. Ora suwe lelorone banjur padudon lan tarung tandhing. Satemah niwasake lelorone lan papan kono. Setelah itu, Raden Ajisaka lan Sembada meneruskan pengembaraannya lagi. Tidak terasa sudah 10 tahun Ajisaka meninggalkan Dora dan menitipkan keris kepadanya. Di salah suatu hari, Prabu Ajisaka memberikan perintah kepada Sembada untuk mengambil keris sekali menjemput Dora agar bisa kumpul kembali bersama Ajisaka. Sembada lalu menjemput Dora. Keduanya saling berangkulan karena sudah lama tidak bertemu. Namun setelah Sembada berbicara disuruh mengambil pusakanya Raden Ajisaka, Dora tetap tidak mau memberikan karena sudah berjanji tidak akan memberikan keris tersebut kecuali kepada tuannya langsung. Tetapi Sembada juga tetap ingin mengambil keris itu karena Sembada sudah harus patuh terhadap aturannya Raden Ajisaka. Tidak lama kemudian keduanya bertengkar dan menewaskan kedua orang tersebut di tempat itu. Raden Ajisaka banjur nusul marani abdi lelorone kuwi. Kaget atine sang Ajisaka nyumurupi kahanan abdi lelorone kang wis tiwas ana ing kana. Kanggo ngurmati lelorone, Raden Ajisaka banjur nggawe seratan kanggo ngenang abdine kang kinasih. Seratan kuwi tekan seprene kawentar dadi aksara Jawa. Raden Ajisaka lalu menyusul menghampiri kedua pembantunya itu. Terkejut hatinya, sang Ajisaka mengetahui keadaan kedua pembantunya yang sudah meninggal di tempat itu. Untuk menghormati keduanya, Raden Ajisaka lalu membuat tulisan untuk mengenang keduanya yang sudah dikasihinya. Tulisan itu sampai sekarang menjadi huruf Jawa. Hana Caraka, ana loro utusan nggawa pesen. Ada 2 utusan membawa pesan. Data Sawala, lelorone beda penemu, keduanya berbeda pendapat. Pada Jayanya, lelorone pada kuwate, keduanya sama-sama kuatnya. Moga Batanga, iki jasad lelorone, ini adalah jasad keduanya. Jadi itulah tadi sejarahe aksara Jawa. Maca aksara Jawa. Aksara Jawa kuwi satemana ana 20. Ananging ing bab iki bakal nyinaoni 10 aksara Jawa. Saka aksara Jawa H tumeka La. Nah, gatekno aksara Jawa ana ing ngisor iki. H, Na, Ca, Ra, Ka, Da, Ta, Sa, Wa, La. Nulis aksara Jawa.
Aturane nulis aksara Jawa ya iku anggone nulis rapi, dhuwur cendhike kudu padha. Anggone nulis gantung ana ing garis. Nah, iki tuladha sing bener anggone nulis aksara Jawa. Nah, iki carane nulis aksara Jawa sing bener. Digatekke ya bocah-bocah. Sakmene dhisik sinau babagan kabudayaan. Aja lali dibaleni meneh lan diapalke aksara Jawane. Lan sinau pelajaran liyane. Amarga arep ngadepi ulangan umum semester 1. Aja lali uga nerapno 3M, yaiku mencuci tangan, menggunakan masker, dan menjaga jarak.
Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.